Lo jaranan aku mau ngono kuwi. Iki sarene kabeh wis nglompok kabeh kacat ya wis iki wis mau adoh nira. Nggih, pun mengke tunjuk sang keluarga nggih, gedhi-gedhi terus iki pesene nangi kan damel nyekar dateng buyut nggih. Nggih, dateng buyut. Engkang sepuh nggih buyut iki. Iki ngeten nggih Pak, kula nggih namung piweling kula nggih sak dermo titah Gusti Allah sing ngarsa jagat. Kita sedaya niku umat wong Jawa. Sedaya sedaya remen nguri-nguri budaya. Budaya bab napa wae. Teng pundi mawon sederek-sederek sedaya ingkang tembung kula ginamake lele kalimut. Bila ajeng nyekar tengene sesepo niku niku mboten musrik. Niku mboten tentangan kalih Gusti Allah. Mboten tentangan sedaya. Nanging lek ajeng ngriku budaya ngoten iki nanggap kesenian napa mawon tulung mboten disekar. Nggih pun kapok ngundang kesenian napa mawon. Jagen kula sowan niku nggih mega ditimbali. Kula mungkin matur lek boten diterke nggih boten genah dalan. Nggih sedaya nggih pun kapok mungkin matur adem panas aja nyalane jaranane. Kok awake rodok legrek maksa ndelok jaranan sampai surup engko nyalane jaranane. Kowe barang ro. Nggih. Dapuk ning ngarep iki aja mok sia-sia, kabeh dipikir. Tirakat sing tenanan kabeh dikancani-kancani diomongi. Nggih, nah. Aja mek dadar-dadar mecut satu bulung kuping mecelot tenok bala. Ora ne paedae ro. Nggih. Pecut kiai sama di mana pecut, duduk pecut sih mau pecut-pecut nek kuwi duduk, mandi sak pang ucapmu kuwi lo mandi. Kowe japane mau sepul. Oh, raine ngono wis mari lek ayo wong kita dadi tenanan. Ora dadak bingung golek sing mori gone wong mati sasa moga woko wene jaranan ki opo ngeden-ngedeni wong sing kaki cilik bareng kuwi lho. Wis kabeh tak weling kabeh sene kene aja kapok. Aku main ngeling-ngeling kek. Wis padha ndedongane wae. Aja nyalane siji lan sijine. Iki mang mulai gue semuanya nih kok. Sampun, iki pada bangun, iki pun asal tutur ditutur, kenambah pengalaman cuma terlangi, lebih-lebih. Terus enggak kenton, sami kemarin hati-hati. Tenang, iki pada bangun sana, nyaman di situ ya niku. Buatan, bangun niku, buatan kangkungan soko lu. Gitu, gue ada kirang langsung mungkin sepuyo, pulau langsung rombongan, dan yang kakak kajat, gini wana kumpang aku dan saya kata-kata itu. Terus sepisan mana aku main gini orang kok perkorot mesu bob ya orang. Orang perkorot koncoku gak didapok nih orang, orang ini sing salah kabeh. Iki mengaku yuk kado untuk, oh yus aku yus mau ngele-ele, aku sak mau titah, tak balik ini mana. Ora sakarepku dhewe. Wis terserah wong sing arep omong jaranan iki kere, jaranan iki ora dadi, jaranan iki kenceng ya wis bene. Sing penting tak jaluk kabeh ayu budaya sing apik. Wis akeh conto-contone sing elek, ora usah dicontoh. Aja nuruti grupi. Diopeni senenge sing tenanan. Dalanku mau nggih. Ini sudah apa buat untuk jalan tu mau jindas pun juga. Jalan ini mungkin jindase belum sampai cukup ni. Sampun. Belum. Sampun. Minyak. Kang, enggak ini, kanannya. Pamit kali. Nggih, enak. Tuh, Pak. Kone kon, Pak. Kon dadakan bapak-bapak iki. Nah, sampean serne. Nah. Ayo putrane. Thank you.
Insyaallah neko anu kanjenengan kuwau dening njenjing dilaksanakaken Bu nggih lek yamanten pun ngantos teng sarean njenjing mawon njenjing sampeyan kedhateng njenjing mawon kinang padha pengangkatan lan pun monggo kuwat njenengan matang sampeyan sampeyan njenengan.